Eyang Supriyono adalah pendiri perguruan Astasuci Wonogiri. Astasuci berdiri pada tahun 1987. Ajaran tentang olah kebatinan, tenaga dalam dan kauruh kasepuhan kejawen sudah tersebar di beberapa wilayah, salah satunya di Padepokan Astasuci Tanjung Rejo, Badegan, Ponorogo, Jawa Timur, yang dinaungi oleh Bapak Marsudi Bowo Leksono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakderengipun nyuwun pangapunten kepareng matur babagan inggih punika paguyuban Astasuci utawi Astasuci. Astasuci menika asta niku gegayuhan utawi tumindak. Suci niku sampun hamastani kasucen. Pramila ing paguyuban Astasuci monggo sareng-sareng pados gegayuhan becik utawi pados gegayuhan sae. Sae mungguing pribadi, sae mungguing keluarga, sae mungguing agami, ugi sae tumraping nusa bangsa lan negara. Pramila monggo-monggo sesarengan ngupadi pambudi utama. Inggih punika obahe, polahe, rasane, kuwasane kang bisa damel seneng mareme marang liyan. Pambudi utama menika dipun landhesi kanthi rasa tresna asih marang sepadha-padha. Mugi-mugi kanthi pambudi utama bakal ngunduh beja mulya lan kalis ing rubeda satemah rahayu lair batin. Amin amin ya robbal ngalamin. Ugi ing sakjroning gegayuhan utawi paguyuban Astasuci niki ugi wonten pambudidaya ing reh kebatinan utawi tenaga dalam ing pengajap supados sehat badane, sehat jiwane utawi murakapi jasmani lan rohani ingkang kuat. Amin amin ya rabbal alamin. Rahayu rahayu kang pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.